warahmatullahi wabarakatuh. Langkung rumiyin sumangga kita ngaturaken puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kasarasan dumateng kita sedaya. Saengga kita taksih saged pinanggi wonten dinten niki para rawuh ingkang kinurmatan. Pendikan candhakipun menika pados ngèlmu utawi sinau boten namung babagan ngèlmu donya ananging ugi ngèlmu akhirat ingkang tujuanipun pikantuk kasaean. Ananging ngèlmu menika nggadhahi peran penting kanggé kita sedaya ingkang dipun pigunaken ing wayah gesang. Ngendika babagan pendidikan menika boten tebih kaliyan dunia sekolahan. Pendidikan wonten sekolah boten namung transfer ngèlmu saking guru dumateng siswa. Langkung saking menika, pendidikan nggadhahi tujuan kangge ningkataken sumber daya manungsa kaliyan andamel generasi ingkang cerdas. Pendidikan nggadhahi peran ingkang langkung wigati sakalebetipun gesang wonten negara lain bangsa. Amargi wonten menika dipun alebetaken cita-cita generasi penerus bangsa. Wasana cekep semanten atur kula menawi kathah kalepatan atur saha sola bawah ingkang boten mranani panggalih. Kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.